bo apu bo apu Duh. Duh. Kok iso njok? Iya, kudu kono cepet garing. Ini lho, Rek. Nah. Dede. Ojo. Duh. Ojo dingono, iki jarum ngene, nah. Dari jarum, gak oleh dingono. Rene lho. Kene ndoke, kene ndoke. Kok iso angger. Angger metu wae. Ora iku jenenge lapo. Tolah, toleh. Dina 10 ngantuk 6 karep papat. Menisuk sekolah upacara hari kerja. Wayahe iku asline. Dede. Seda, iku apa asline? Nang kok apa gaya aku anduk ngene mu iki? Ketor nang gonamu cilik kepen gede mbok subal ngono. Iki cekelen iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Aku lho rek, gerak no godong doro pokok, ini kira-kira semua tuwer, wesh.
Ganjel rek nyetok loro eh. Agepek nang godhong doro rek. Dikira wek joro iki nggo. Sabar li, yo sabar dulu, gak sojok tablek-tablek. Bubu nak, bubu tak ikipah ini ya. Kau narik tangi. Ngelotor, weh mana kau sojok doro kubu. Ngelotor wong suka sari. Ojo gak. Ah, ya gitu. Ya gak anak yu, sing iso godek deh galekku. Turu, sihir meneh iso ayo kok. Duh, ya blek. Eh, bubu-bubu meneh iso kok lah, bisa blek rek. Kan iku turu buah, duh. Eh, sakar mpah kan gak turu, pendak. Ake uang isinya, turu. Ndok nyasir, asli ndok nyasir. Nunjel tutup, goblok. Mamu lo, kini narik dablok. Eh, bubu anak, ikon tambah di kebuare sing tadi. Bedes, ya bedes, cara nih gua nih kon. Eh, bubu. Tak lek. Sapa, Kamu gak mau nabuh ini kakek, kau nak lalu metu jadi tadi apa? Tadi lura kok. Nanti dia tadi lura, lu gua malah melengu kau nunggu siapa? Oh, jadi tadi tu kemana nanti sih? Ge, pergi lo. Ge, baluran ge. Tang. Rek mau melak. Aduh. Lele mana? Oh, lalu kakek kita nak kain, nak babut. Melot. Ngelotor, gak seneng kulak ngono sih. Arek kok. Iki mbiyen sing ngukir ya iku. Makanya kono jok heran, kon mbiyen ku asal teko iki lho. Sing di. Ya iki, teko iki. Ya yes, iki dah. Coba iki coba iki sarung. Tunggu. Kon cek numan di sini arek kok gini gitu. Matur numan umur Pak Lurah. Kono lo, jongkrong no kalian Pak Mul nang wis. Lo ngono lo kursi. Pak nih jadi jongkrong nong ini kayak apa sih rek? Mengaturan isop. Lo turu wow ah. Tak jece lo gue nih pengen merujut.
watak-watak melengkono ini nyotot kan lo. Anakan kok. Assalamualaikum. Ngono mana? Wih pengen calon ngoblok. Kok gak ngomong. Asal ambil pegel sama orang ini. Ya aku dikongon lapo lagi mang. Ya bakon lo, golong-golong, golong sedek kan lo. Wah, sudah lah pangeran. Ya, bukan anak uang. Ya awak kan aku yang ngono yang goblokmu gak Laila. Maksudnya aku gak golong-golong ngono, Gus. Maksudnya aku kamu duk ini wis mari salam aku paling kayak aku ya pidato. Pidato memberikan ucapan terima kasih. Lurah ya ngono lo. Roh. Hei, gak pidato. Mata lo. Ganti dah. Ganti dah. Kok pidato kok. Kowa-kowa ngono ya. Mereka Pak Lurah. Jenengan lu kelenggam mereka lu. Nah, nunggu. Awas merucut. Lurah kok nyatem kok. Lurah gak ganjar. Shootingin di shootingin. Shooting apa ya, ada sorotan kalau. Umat tuh dulu era bergali, shooting sih tut. Keting gule. Keting. Udah jadi sab. Pak kon biacon kan. Kon apa jangkir ini kelapa? Nah, dari pidato. Ya cak cak, kok tambah lu ngu. Taplok bisa kan ngu. Ini rasa balado tadi. Gagal ini ngantak warna, ngantuk hari ini cepetan. Ngantak ini kontok lah gak kerutu. Oke. Pidato. Gak, salon pangan kok salon. Tau aku gak pake benak no. Lurah mari lapat teko Lamongan. Rapat apa? Rapat. Oh iya iya iya. Curun rapat aja rapat. Iya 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 iya. Sari rapat wangi ku lo. Iya sari rapat ku blok. Gijoli dah. Dam, bang. Sembarang gijoli. Woteng lesu, megok nang warung. Lapo? Mangan rawon. Lu rarek mangan rawon. Rawon. Lamongan. Mangan rawon. Aku cari. Walah, ketiba kari gak enak. Sopo kere? Aku kere. Dan aku kere iki apa? Luwak kon, Jeng. Iki sak karepmu, kok sak karepmu. Cari. Wis gak, lurah mari bajokmu beta gak. Cari makili lurah rapat nduk balai desa. Kapan rapat gak tumon? Rapat nang mesti wong yang ngomong ambek aku. PJ PJ. Wingi lak lurah durung ono. Makane PJ. Jagung. Ini malu deh, sopo. Gak, lemper. Iki ngono katul. Kok iso nang katul-katul wala. Katule. Nek katul iku jajan sing dibungkus gedang mang iku jenenge katul. Iki jagung. Wah iya, cilik-cilik karo jajan katul adane. Katul jagung. Dolan apa? Hikmah kau ngomong apa? Katul. Apa ki? Katul. Ngomong apa? Apa? Ngomong apa? Katul. Kartun. Katul. Alamur lu, akhirnya nak isu ini terlupin ipin. Nah, siapa anu katul? Layo. Apa? Barang kau malu apa nang katul-katul? Pinggir-pinggirin kau nepe isi. Jodoh katul. Cari rapat balai desa yang genteni lurah. Weteng kroso lesu, nang babatan. Gelek soto. Soto. Oh barang lesu ini gue camean. Gak kalah mbak polo. Ngetut tolong kerja bakti. Hah? Ketiba RT yang ngerasani. Ngedung bunder. Ngarepi masjid. Sarapan. Sate. Sita. Lurah. Dini mang apa? Dini.
Polo kare bayane durung ono. Lha awakmu dadi bayan. Aku iki mah RT tok bayan yo. Heeh. Ya bayan gak apa-apa gelem aku. Heeh. Ya bayane, ayo bayane rene ngomong. Oke lak padha ae, Pik. Apa? Aku lak wes dare iki. Wis iki nek iki jodok ta. Wong e dorong iki di sini. Engko setrupe mlebu ku. Lah yo. Dhuwur. Heh. Gak aku mau, loro aku. Apa kaki jolnya? Aku di YouTube teklekit ngene loro. Gintop. Eh? Ay, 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 ay. Tiba. Jadi apa ini? Eh, cuma lurah. Cari. Cari mangane apa? Lurah mangane? Polo satir ya. Iya, iya, iya. Satir mak polo ini. Bahaya, tadi bahaya ini mangan apa? Gak pake klip nang warung. Tadi bayan, budak rapat, kok tadi kerucuk-kerucuk. Itu kerobok opel. Kok gaen aja, Rek? Rek, masa kok RT mangani rawon? Mari mangan, keseretan ngombe. Ya iya, gak ngombe bohong kok, Lurae. Ngombe apa? Banyu aki, tauli. Aku, Sprite. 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 Sprite ini pokoknya wong anak wong gelindah, Sprite, Sprite barang. Walah lagi wong Libanon nang ngono kuwi. Yo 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 yo. Gayae iku lho gak tawar aku. Cari mari mangan soto kesreten ngombe gelek es susu. Loh. Gak kalah polo mari mangan sate seliliten. Oh, seger-seger ngombe es jeruk. Iku mang polo. Bayan mari mangan kerupuk obel ngombe nek banyu kendi. Ya iya nek bayan mau sok bayan ngombe nek Sprite. Gak cocok. Es teh kan dodol kentekan gula. Kok banyu putih ngene. Wong jane gak tau oleh gajaran yu saya mana-mana tabah. Mari ngombe rokokan. Rokokan, rokok apa? Samsu. Eh. Gak sokon ta. Lurah besok. Iya, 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 sembarang mau jadi lurah. Apa ya? Kobot, bawa sembarang. Rokoknya lurah Samsung. Cari mari mangan soto, ngombe es susu, rokok animal, buru merah. Putian. Apolo, mari mangan ngombe, laya-laya ambek rokokan. Surya Inter, cedal, cedul. Cedal, cedul. Ya, iya. Bayan, mari mangan kerupuk opil, ngombe nih banyu gede, rokokan nih tali jagat. Nggak tali jagat kira. Oh, nol lu hukin tali jagat tuh gini wakil. Eh, nanti ya, aku tali rosso. Gak hukin tali jagat gue. Sampai kayak butul-butul, daud gue nih rokokan nih ngono. Lapo mau bayan bayan man. Numpak motor. Mari mangan lho, mari mangan bayar oleh numpak motor. Lu numpak motor itu jom nandi. Avanza. Iya re, mau jadi lurah. Kayak iya, eh. Buat. Iya lurah numpak Avanza. Cari mari mangan ngombe rokokan bayar mulai numpak R3. Walah, R itu luan lah rek. R telu. Eh R. Motor apa R telu rek? Seja mbek polo. Pak polo mari teko dong bunder, mari bayar mangan, ngombe, pari rokokan, langsung numpak sepeda motor, meong. Kok meong ya? Mio, Pe. Nanti ganti ya. Taplok bisa nunggu. Bayan, mari makan kelompok opel, ngombe banyu gendi, rokoknya tali jagat, boleh nih numpak. Gandol motor tebu. Gandol tebu, motor tebu itu ngulon. Gak numpak ambulan, Pak. Kayaknya ngono temen maren aku. Ngono tebu, aku tak ngono tebu aja. Rene. Ya Allah ya Robi, Pe, ini Pe. Kok watu lah apa sih? Watu ae pengin jaluk ae kok iso. Jaluk nek dikeki. Posisiane murep ae. Iya. Awone adem sumriwing, Mak. Maru narik naleni arek lho. Kok naleni arek iki, Rek? Tapi sing penting lurae mari mangan. Katul. Ono kata-kata batuk kok ne. Wong wis gila lalek nek kata-kata kaplok pisan kon kok. Anak. Lu gak ngomong gue warung, lu pengen gue katul. Ini lo, aku lak takok. Sing penting lurae mari mangan.
Mari mangan. Katul. Duh kandani. Uruane sapa nek gak uruanmu. Ayo. Anak iso apa ngene iki? Katul iku opo sih? Katul. Katul karo. Sih biasanya orang ngecor-ngecor kalau nak kili-kili bunter-bunter, kili bono pasir campur semen, ya aku katul. Nampangan wong telu, nampur lo kabe untuk ini. Kayak proyek gerang-gerang dua, kayak kan yang ngunuh lo. Masih takut, dorong wayain yang katul, katul. Lo nang lemet, disik. Lo lemet dorong, nang katul, katul. Katul itu apa sih? Jajan lo. Lah iya, sing aran obat juga terus sapa? Senengane lurah jajan katul iku mang. Kowe perso go ndi ngono jajan lurah senengane katul. Oh, dadi terus oh, iki go meh wonge. Kok nggih channel ndukur sing nyonyor kon go. Pak lurah mangan katul. Tancen iya. Iki bolone awak dhewe nak iki. Bolot kok Nabi Adam, ayam aja iki selangi. Beah gak gelem. Oh, iya. Takonono. Si banget, hormat di sini. Bersama katul. Katul. Bersama tuh kok seto. Oh katul tak aplok kemarin katul. Mas, jajan nih mang. Hei. Takon nih kuna, lo gue bisa jari kene, lo gini, nah takon, nah lo gue gini, nah butuh-butuhan, oh banyak kan jari kene, katul gue apa ya, katul, katul ini kena apa sih? Sih ditakok no mana? Awak mulak karut jajan katul ini oyeng. Aku mang aku dudu ya mbak Yumus. Iki lo jajan katul iki jenenge iki. Dudu kon dibijui. Iki mutiara ya mbak ya. Kon bijui kon. Apa? Kon dak oleh ngono, kon menyesatkan kon iku jenenge. Kon menyesatkan. Kudu jujur. Aku iki mutiara iki. Hah? Mutiara. Do mutiara. Yo gara-gara katul iku mang lho. Kau nek garo jajan ngono iku mang takono agamen iki kok. Bathi e anyar. Men, katul iku opo men? Woi. Kowe takon asik nang omule. Hei, arene potongane ndas kaya otok-otok ngene iki. Pak Gamen. Kon kok gaman-gaman sempurnaamu yuk gaman-gaman. Oh gijelok ini bisa nyonyor kon kok. Jangan kok luwongi, badi ini armoko kan karo. Ngone emang sambatan awake panas. Saya ini cengar-cengir undur panggung. Karo minggu ha. Eh minggu ini mang. Eh? Ini mang minggu. Masih ngarang Senin sopo lho pek. Ngajarnya mau gak sekolah. Meneso. Oh ya meneso ha. Ya ono nelek nih jan bapak aja kei. Loh, tata anak mangan katul, arek loro iki lho gua mas. Gak apa aku mau nggih dhewe lho apa kepengin. Boleh nggih dhewe aku. Wong apa wong mutiara kok tepung enak. Katul wong suka cari nindul-nindul ya. Eh, bojoku mana nih? Bojoku. Mama. Eh, jangan melbu. Kalau melbu itu nanti kita ke ruang kampung, jangan melbu. Kau tak kayak perang. Eh, anakmu ada orang yang tak kayak jeruk tuh, kayak gini. Wadah, anak dah. Eh, aku kalah elok loh. Iku anak ini. Ya, bakat tuh lewung suka saring ini. Bangun, badong kena ya, juga kakek cocok. Karena ngeleknya jari katul ngonong ini. Kau tak, oh, sama-sama ngisar bro, jolak nyonyor kan kau. Ayah iki sih, jangan ngomong katul. Apa kutengku? Anak-anak. Wong aku ngomong-ngomong mau digeprotot ya, ceplos-ceplos aja. Isi dan aku katul-katul kemana lupi. Izin lah po. Nah
katul iku lagi gak ro katul iku opo? Ngelu yang. Iya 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 iya. Cara ndongane dhewe katul iku teko tepung iku lho. Dibungkus godhong gedhang. Iya. Iku jenenge katul. Nek nggo kono ku jenenge naga sasra, naga sari. Naga sari iku nek tengahe ana gedhange. Lah iya. Nek gak ana gedhange nduk nggone dhewek jenenge katul. Katul. Iku. Kono gak ro. Kok dikenani sapa nek iku katul? Takon sapa? Cek. Iya nek katul. Agamen. Lah apa ora gamen-gamen gimana? Wis mborek, mbok. Cuman nek nduk Sukosari iku seje bahasane ki. Iku mang. Mung beli tambah anu jajan anyar. Apa, Be? Apa, Yeng? Sing toko tepung gimbel-mbel. Heh. Digoreng. Heeh. Setengah mateng. Yo. Apa jenenge iki? Apa iku jenenge? Engko aku ndo dulu dhisik. Ben dadi latu wong. Sing jerone ana kacang ijo niku ta? Ah! Nek iya. Kok gak ana isine? Pokoke nek engko ngene balompang nek ngarani gendos. Kok glinda, wae lek mung glono wong gak. Apa jenenge apa? Momo dosa. Bisi ana aku. Iki gak bisi ana aku. Ganti mangan bisi iki ana aku tak ngomong nang wong-wong ae po tak ijin dhewe aku. Lah iya apa? Gak apa-apa ya, Pak. Cari goreng ora gak. Gak enak jenenge ya, kene gandos. Wong ana ndol kambing. Eh. Ayo sing tuwa. Apa? Ndol kambing. Gak ya. Yo bema. Tak ono bema sing muruk ya aku. Sing kambinge gak apa-apa rek. Ngarepe mang. Kambinge gak apa-apa. Ngarepe tutupono iki. Nek gak iki gak ya. Sensor. Mau terus diopo ku gak bemu ya. Mau nyeru gak sing tak ayo lapor nurun iki mang. Kita. Iya enak. Yo. Iya apa? Apa? Aja jamang. Iki kok ana wong ngomong Didi cemuwen tel. Urusane wong gerang iki. Wong gerang. Ketune. Iku menyeli tanggane goblok. Gak ketu iku sing apik kok. Ya Allah, potongane re. Weh, kaya ketumbar. Ngawur telon. Masalah bronyok tok arek iki. Badakmu ngono. Oh, bareng iki bendera bercak iki kuwi nang salon. Eh, lha apa? Disetel. Loh. Kok kesetel sih, Rek? Iki lho dipaprasi ngene iki lho, dipotong. Iya. Ya ya disasak. Motong lambe gunting. Apa? Iki lambe pecok bener disasak. Eh, ngene iki yo. Terus disamer yo. Iya. Mari disamer, dicet koyo petik sewuan. Kan disamer, disamen. Eh. Ndok ayo. Gak oleh ngene iku. Lho nang wong. Samen. Betul ndi? Itu samen. Ayo gelut wong loro ki. Nang samen-samen nang tamu. Sapa? Hei samen sapa? Bapakku jare bapakmu jenenge Saimon. Saun. Duduk. Saun. Amin. Saun. Duduk. Amin. Saun. Amin. Saun. Amin. Saun. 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 Kon ngelok-ngelokno samin kon ngandal napamu. Kon ngelok bapakmu sing petor. Bapakmu kon rene. Ayamu jane tak idek-ideke. Lah iki ngelok-ngelokno samin. Wong nek ngono ku irunge sakno rek, sakno lho masalah. Mangi. Mangi. Minyak. Aku mau kalau minyak bambu. Apa ini? Airat, ayo. Apa? Aku gak seneng kemangi matamu. Lah itu jebut ana aku gak seneng. Wajine ambune ngaduk ngene. Aku mlebu tambah. Kon kebak-kebak rungan apa sih? Oh, ngono. Ini ngarep ini. Yo. Kok iso joget?
Pik, rewang ngono bener no ta, Pik? Apa? Wong arek joge tebak no ta? Ayo gini, rene, tayang. Rene. Yes. Keguyonan didik-didik ae, wak ya wis dalu. Acara ci uwak. Eh, katule wong semar. Engko ae rundingan engko rundingan iku gojer. Katul. Lho. Siaran. Wis, are kene gece klimik blarak prono ae. Wis gak geguyonan akeh. Jemang acarae apa jemang rek? Tasya kurang. Tasya kurang. Nggih, atas terpilihnya. Ya muga-muga ae atas barunya ya. Nggih. Kepala desa. Kepala de Bintang tamu. Bintang tamu itu kon Doli. Weh, terus sapa? Doli. Doli sih rek. Jenenge Gundul Gumelar. Lah kok Gundul Gumelar? Gundul Gumelar. Wong kayak keturun. Jadi ya semoga-moga ae Bapak Kepala Desa yang terpilih jadilah pemimpin yang amanah. Amin. Isok momong rakyate ben tambah rukun, tambah kemari pahloh jinawi kampunge desone. Ngene ya. Awak dhewe sing tekan nang ngene ya jeneng nang masyarakat. Bener. Ya melok ndedonga muga-muga warga Sukosari kabeh cilik gedhe nom tuwek tetep dikeki kesehatan umur panjang. Amin. Allahumma amin. Rezekine tambah akeh. Amin. Iki acara ya Jodo. Wis wake. Ontok banteng suri ne bareng ana. Banteng suro. Banteng suro. Gak suro wis wingenane. Iya. Om Gebek. Cak Dayeng. Dik Gigi. Masalah cilik-cilik yo ngene lho wong tuwa niku kolu mangan kayane. Slogane wong seni iki. Sekali jaya tetap jaya.